Kanti nyebut ing asmane Gusti Gusti Allah ingkang Maha Mirah Maha Asih sejatine Puja lan puji iku amung Allah ingkang ndarbèni gustining jagat raya yo alam sawegung maha welas asih cetha kang ratone dinaning agama yakti kukuting alam dunya amung konco mring paduka Gusti hampo nyembah soho kumawula hang rerepa dpdp hampa nyuwun pitulung tinedhano ana suara sanyo hanyong lagi gawe pidio kok ana suarane aku ada protes masih teka prosesi sana. Terus pada Bali ya, pada Bali ya.